Welcome back to my YouTube channel. Apa ki glundong ki? Iki mek padang larepe golek keterangan. Lah piye to ki? Welcome back to my YouTube channel, Queen Sainem Ratu ya. Madang guys, madang. Panganamu glundong lho kok. Iki lho panganane gitu kita. Mentungan iki. Kuwi apa bebek kuwi mau. Rebutan karo kancane wong kemang. Kita itu madang. Madang iki nang sawit ringin kita. Iya madang guys, madang. Tapi ya tokor nggak apa-apa, nggak tokor aman. Nih, guys moncrot iki. Mangane nang kene sawit ringin. Nang di bawah iki mburiku kapal-kapal. Dermaga impen ki campur apa iki mau moncrotane malah santen. Tapi gak santene gak apa-apa. Mek ketokane kemong dicokot besonge. Wes jok guyang-guyu, Beb. Tuku sego bungkus kilo yo ngalah dhewe iki ngenes melas ngono tapi ra nek wong melasi cah. Iya. Iki lho campur santen tah lho iki. Bonjrot teko kene gek keplenet to ngisor dhewe mau. Mari madang. Anginnya sangat banter sekali. Terus kok kupruke ya mencolot no kingko. Terus iki lawo saya tak dekekkan mana. Iki piye to, Beb? Cambah entah iki mau aku. Diguak nang kene ben dipakan manuk. Cambah entah iki kurang matuk lho. Ora apa ya tambah. Kudu era gila ini. Tapi kelawar wakeh full. Full. Kita taruh sana aja dulu ke. Full. Mari madang. Iki kaya adewe iki madang nuansa alam. Batinku ya pitik tangkruk nang kene lho nek ku lha kok pendok tok. Jan picek. Ya efeke wong ngantuk ya. Saya mundoke gede, Beb. Ya ampun. Ndokmu cilik. Mundoke peyot tekku. Ya Allah lagi panjang. Nah, apa? Ayo tangannya pluk-pluk. Bawang tolonglah. Tawon jan ijek. Nyata aku dintup no. Mancing oleh ra to iki. Aku nang kono. Amahan ini mau gangguan teknik ada. Yo alah nang rantau ki ngene iki lho, guys. Enak. Mari ngene engko gek sepal.
Wong kae jenenge apa to? Nang kapal iki. Nek mau bebek to? Iki ya bebek apa jebule? Enggak. Bebek. Aku kan nanti buatnya biasa kaya, makanya ada rangga. Kayak bakar teflon. Yang Warang itu nito $10 yung pera-pera. apa? Ini mo? Iya. Makanya aku tuku sitok lah. Ito ko si Taro ng ano ka $8 ng ano eh. Yun lang eh. Pupunta lurang pulo. Gue percaya Kalimantan kani larang. Ongkir ya. Wah, itu kena. Arep muluk ingko kewedangan. Sarung tangannya ketera angin mobat mabit. Wong Hongkong ki yo karo pasangane nu wis reto wis bungkruhe panggah setia. Nah Indonesia wedokane reto ya tinggal selingkuh. Adil sing sehat walafiat wis disiap-siakan. Duweni dhewe ya ora nek syukur-syukure. Rewangi wis kalau meneng nih, nyemak nih yo ora. Rewangi nyambut gawe. Lanjut. Pak iki omahe kono ya Pak we. Mbakne rada kemblinti ngerti apal dalan. Tapi dia sing anu kuning lho sing biasane wong tuwek ngono kan sing biru. Oh. Menolak pekerjaan ini. Benakne sarung tangan kudu mebur. Wong kuwi mek nyadrak-adrakake ora boleh. Yang wong kuwi pakeme ya dhewe Malah boleh ada kerukupan. dhewe rung numpake cangkeman sik kok. Wong wedok iki ora kaya nglanang. Nyaline cilik.
Iki sambal gorengnya kewer-kewer nang kene loro iki. Numplek tes, numplek iki.